Ayo Pak, jemput anak iki jamnya wis jam piro? Wis jam 10 kok. Engko nek ra dijemput terus lak nesu. Biasanya tak kowe sing jemput dhewe ya. Udah ngajak aku ngono. Mendung ya lu udan. Mendung udan wong ono jas hujan kok. Mendadak alasan mendung udan wong ono jas hujan. Ya wis nek ngono tak jemput aku dhewe wae. Ngono wae. Dijak jemput bareng perkara nek udan ora gelem. Yo. Tak ngocokne motor sik. Dek, ayo. Tak mau. Kamu mau pulang udah, ayo cepet. Ini udah selapan anu ki lho, deres udah nih. Cepet ayo, naik. Lah sepatumu nih di. Ora ono. Lo kok bolak pasti ke piye? Enggak apa-apa. Iya, sayang, cepet pegangnya. Ya, baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Turun aja turun. Apa nih? Wah, saya dan mau nyampe rumah kok. Ngono ya udan-udan sepatunya dicopot. Wes.